Hong ilahing awik namastu namasidam. Sun waspadakake Ki ana raksasa ingkang anyar katon. Aja sinengguh mitambuh yektine aku durung nate wano. Sira iku sapa lan saka ngendi pinangkanira? Saderengipun kula keparenga ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk wonten ngersa paduka Sang Mahayogi. Paduka Sang Buddha Wirocana ingkang lenggah wonten ing Budi Seta ngriki Penemban. Iya. Sang raksasa tak tampa gawe bombong ing ati ora liwat pangestuku tumrapa marang jeneng sira kawula nondat kapundi ngejimpat paripe. Waleh-waleh menapa bilih dangu dhateng jasad kula. Kula menika setunggaling nalendra saking Projeng Sriwedari. Ingkang sudya mestani nami kula pun Didya Kunjara Karna. Penemban kapiluyu lampah kula kedarang-darang upaya denunging cahya pepadang ingkang mapan wonten ing Budi Seta. Katandha bilih ing ngriki wonten Sang Awatara ingkang minangka jatining sumber bebener mewah kautamen menapa dene kawruh kasampurnaning dumadi. Sowan kula ing ngarsa paduka Sang Mahayogi mboten sanes kejawi pengin ngempek eyom dateng Sih Palimirna paduka Sang Mahamuni. Teteping pangestipun Kunjara Karna nedya minta wewarah utamenipun jatining agesang kinarya panuntun obor colok ing pepadang lampah kula sageta manggih nirwana. Lenglenging driya mangu-mangu mangun kung kanduan rimang lirlena tanpa kanin jagat wasesaning Bathara Sang Kunjara Karna banget panarimaku dene sira pitaya marang adeging Begawan Buddha Wirocana. Mung wae yektine nadyan to aku wenang ambabar kawruh kajaten marang sapa wae. Yektine ingsun kepengin muningani luwih dhisik ing atase sira wujud raksasa parandene gandrung marang kawruh ingkang linambaran budi dharma nggayuh sampurnaning pati. Apa ancasing sedyanira sekawit ingkang anyurung gregeting atinira dene tumindak mangkono. Aduh Penemban lepat diagung pangaksama paduka. Ciptaning manah kula anggen kula kepengin raup toya wening wonten ing ngarsa paduka. Tanah sanes kejawi sepisan wujud kula ingkang kados mekaten. Nadyan to titah wonten ing mercapada menika namung nampi kodrating lelampan saking kaparenging kawasa nanging mesthenipun kula dipun paring wekdal ambudidaya gayuh srana kaweningan saha margi ingkang anjokipun dhateng kasampurnan dumadi. Mila Penemban ngibarat sarah mungguing lautan ulam nungguing rampadan kepareng amurba dhateng gesang kula sawetahipun. Kula pitaya inggih namung paduka guru kula sejati Sang Buddha Wirocana. Kunjara Karna kula wonten dawuh. Yen sira kepengin ngungak kasampurnan dalaning manjing nirwana lan ruwating papa nirmala ingkang tumrap sariranira. Sejatine kudu luwih dhisik sinau kawruh kajaten. Liripun kados pundi?
kang ngaran kawruh kajaten iku keplok ing tindak yaiku tumindak ing lair lan osi ing batin krenah marang kautaman ingkang bener-bener kanthi lila legawa tegese dudu barang pulasan yen iya ya iya yen ora ya ora ngibarat banyu mono banyu kang wening banyu kang resik upama diombeya ora bakal mbebayani malah gawe mareming ati lan ilanging rasa salit. Aduh penemban saya nyurung gregeting manah kula kepengin saya bebles anggen kula sinau hundak ing pangerti gayuh wuwing kawruh wonten ing ngarsa paduka penemban. Raksasa Kunjara Karna sumurupa yektine uripe menungsa ana ing alam donya bebasan mung sak siliring bawang werdine sedhela banget lamun to katanding wektu kang bakal dialami ana ing alam langgeng. Marmane ramun urip ingkang mung sedhela mau kudu dipigunakake kanthi patitis lire ngombea banyu kang bening ngiluta ilmu ingkang murakabi tumrap marang urip nanging uga marang pati. Kunjara Karna Kutha Pandhawa tata kadiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Tawana Bana Margana ladal sang guru jati ingah raosing manah kula saya seru sanget anggen kula kepengin ngertos jatining lampah ingkang kedah kula lampahi menawi srana-srana menapa ingkang kedah kula tindakaken mulih saged ruwat saking papa nirmala ugi wujud kula kados mekaten sasaged-saged pikantuk otoyaning kaweningan saged wangsul dados manungsa sejati ugi benjang menawi sampun kukut gesang kula saged kula mboten klentu marginipun nanging sranane abot luwih dhisik sira lunga menyang Yomani Loka. Waduh, Yomani Loka menika pundi penemban? Tika ning bawah wewengkoning Bathara Yama dewaning pati. Yektine Yomani Loka uga ingkang sinebut Kawah Candra Dimuka iku papaning pasiksan. Manut ancasing sedyamu lan luwih dhisik kowe weruha kahanan ana jroning Yomani Loka. Lamun sira wis muningani gelare pasiksan langgeng kang tanpa pangapura, uga sira wis weruh kahananing para sukma ingkang ngunduh karmapala sira balya mrene. Aku kepengin maca greget tekadmu sawise sira sumurup papan iku. Waduh, Mbak. Talaruta sangking yudha sang guru kula yen tan mutusa sang Sri jebul rumpil rungsit dalane ora gampang nggonku kepengin golek pangruwatan. Lah dalah ngendi permenahe Yomani Loka aku ora dong. Nanging keketeke ngrasaku kaya menyang gisik samudra iki cobrak jegurane.
Jang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kincanging sang maweh gandrung ewoh oyeng pambudi sang raseksa Kunjara Karna dupi mulat aluning samudra gulung yayah anglem daratan eling sigra meperpanca ndriyane manungku puja samadi pangidepe wis gambuh mung mandeng pucaking grana linantik manjing kang Bajra Irawana bebasan kang kalingan mus ngalingi nanging mus tebih tinarik ana ing alaming kantha pramana katarima panedhane mlaku jroning toya kaya lemah ana gapura ingkang endah wewangunan ngrawit ning ora ana cahyane ngendi-endi kebak rereget gandane uga ora enak lah dalah iki gapura apa rumangsaku ngambah ana ing banyu segara parandene ana tengah-tengah ana wewangunan kang menjila wiwarane minep kaya diteteki ora tau kanggo liwat nguwong ladal kaya ana ing alaming pangimpen aku coba tak lebonane Seksa krura kagiri-giri nyolir Prabata abang kawalagar mangwuhing mungsa saya bingung aku iki ana dalan prapatan ora genah ujure ngidul ngulon ngetane landalah Sang Guru Begawan Buddha Wiracana kowe aja bingungke aku apa pancen pituduh iki ingkang kudu tak surasa gandeng aku mlebu dwara mau kanggo laku semedi becik tak ungake ana ing jagat pramana jati
Ilahing awik namastu namasidam kaki Kunjara Karna ulun ingkang mrepeki jeneng para kula nuwun kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk lan paduka menika sinten iya ulun tampa gawe bombong ulun iki Bathara Dwarakala paduka Sang Hyang Dwarakala iya mangu-mangu jroning ati nirangga-nira sapa ing papan iki nyatane bareng ketemu delanggung prapatan osik kita nganti tambuh marang jatining uripmu sumurupa ya nggir Kunjara Karna sejatine dalan prapatan iki cetha ujure ingkang mangetan ingkang winastan Indraloka Indraloka iku papaning para sudibya ingkang padha gentur tapane yen ketrima besok bakal bisa manggon ana kono. Oh. Ingkang mangetan menika naminipun Indraloka. Iya. Wonten ingkang ngalor dalane rungkut lan ciut iku winastan Purari Loka. Iku kayanganing Bathara Wisnu swarganing prajurit ingkang padha sudibya ning palagan lan demenulah budi rahayu papaning para daneswara watake saban narima lila lan legawa iku besok lamun teka pati bisa mapan ing kono kawula non wonten ingkang mangulon kalane luwih rumpil iku aran Buddhapada yaiku kayanganing Bathara Mahadewa kuwi papaning para daneswara ingkang padha ulah budi lan uga lila legawa ing lair ngudi karding batin ngesti Gusti parane mrono mekaten banjur ingkang wekasan iku ingkang mangidul iki jenenge Yamaloka Yayamaniloka papaning para yitma nanging yitma ingkang nandhang dosa ngunduh woh karmapala apa ciptaning atimu apa kang mbok sedya dalan ndi ingkang bakal mbok pilih Kunjara Karna aduh pukulun kula namung mundi dawuhipun guru kula sejati ingkang nuntun kayuwanan inggih menika Sang Buddha Wirocana kula badhe tedhak dhateng Yamaniloka pukulun lamun mangkono Kang Prayitna ngati-ati kaki milya dalan kang anjok marang Yamaniloka samar pamuring suksma sinuksmaya winaya ing asepi sinimpen telenging kalbu ya kene kandhek lakumu Kunjara Karna waduh pukulun menika wonten segara wedi jembaripun ngilak-ilak sasat tanpa tepi lajeng kenging menapa ing ajeng menika wonten papan ingkang sarwa latu manghalat-halat kula nyuwun dawuh paduka pukulun ngertiya iki Patana cahya murup madangi aran Sri sejati banjur kayana lawang tembaga lan waja endah ning isih katon reget
kayugana wit gedhe ingkang aran Patra Kendhaga ingkang dumadi saka waja ingkang murup wohe pedhang pating tralang lan warastra debya ingkang landhepe 7 penyukur. Aduh, ngungun raos kula kepengin nyumrapi menika Bu Kulun. Apa kang katon netramu Kunjara Karna? Menika wonten tiyang kathah ingkang sami mlampah wonten sak ngandhaping Patra Kendhaga. Nanging kenging menapa kok tutukipun dipun jajai mawi tumbak kados mekaten Bu Kulun, mboten kedugi raos kula Bu Kulun. Ngerti ya Kunjara Karna kae sukma ingkang nalika uripe nandhang dosa matumpa-tumpa diajar nganggo geni murup ditibani woing Patra Kendhaga ingkang wujud gaman landhep mula ajur dadi sewalang-walang. Ana ingkang digeret nganggo ranté waja murup nadyan sambat ngaru nabung parandene ora ana kang bisa mitulungi. Oh, Bu Kulun. Nanging kenging menapa ugi wonten ingkang mlampah bungkuk-bungkuk ewadene dipun gebuki tanpa leren menika sinten Bu Kulun? Kae uga Sukmane titah mercapada ingkang ngunduh karmapala. Nalika isih urip ana ing alam padhang dadi pengayoming para kawula nanging ora sembada kelawan janjine. Watake mung tansah drengki sei. Tah wen-upen mung golek swarganing raga miwah pangalembana ngurbanake para kawulane. Mula mati Sukmane manjing yumani loka. Disiksa kang tanpa pangapura Kunjara Karna. Mangke rumiyin menika kok wonten tiyang cacahipun namung sekawan. Tanganipun sami ngathung nanging dipun sabeti mawi pedhang. Menika sukma menapa Bu Kulun? Kae wong kulina sesukan. Wong kulina sesukan. Tanpa nganggo ringa-ringa. Dilekke ora bisa mula matine kaya mengkono iku. Mekaten la menika. Wonten ingkang sami lungguh. Nanging kenging menapa ugi dipun jajai. Sing lungguh sing ndi? Wonten pawestri ingkang sami lungguh timpuh. Sambat-sambat jerit-jerit kawelasarsa. Ewadene mboten leren anggenipun njajai tutukipun Bu Kulun, kula mboten kedugi. Kae Sukmane wong wadon sing kulina tumbak cucukan. Kulina banding-bandingke. Nek melu kono semene, melu kono ming semene. Matine dijajai tumbak tutuke. Kula aturi maringi pangapunten Bu Kulun. Ora bisa Kunjara Karna. Merga iki wis titiwanci nggone ngunduh apa ingkang dadi tumindake. Mekaten. Lajeng menika kok ugi wonten pawestri ingkang saranduning badan dipun rubung uler keket. Jerit-jerit parandene ugi mboten wonten ingkang mitulungi Bu Kulun. Kae Sukmaning wanita tontonen polahe kaya mengkono merga nalika uripe
gawe senenging wong akeh nanging uga kokean pola. Manjing Yomani Loka dirubung uler. Najan to girap-girap kamigilan kaya ngono nanging tumraping sukma-sukma liyane kang padha nyawang dikira jejogetan. Oh, mekaten Bu Kulun. Iya. Lajeng menika wonten malih ingkang mawi ket, ingkang mawi blangkon. Nanging kenging menapa ugi dipun jojoe tumbak. Kuwi gaweane nalika ana merca padha tetabuhan. Nanging dheweke ora tuwajuh nggone nabuh, meleke mung yen metu panganan. Mula matine dijojoi kaya ngono. Oh, mekaten Bu Kulun. Iya. Lajeng wonten ingkang mawi ket, mawi keris. Nanging jebul ugi kejegur wonten ing ngriki ugi dipun pala gantang menika menapa Bu Kulun? Kae dalang. Nanging dalang ingkang ora gelem ngopeni kanca Rawange, ingkang uripe mung tansah udil mbedhidhil. Ora ngregani kelawan rekasaning sedulur kanca waris kang padha sabiyantu nggone ulah budaya. Mula matine kejegur ana ing Yomani Loka. Oh, mekaten. Lah menika wonten malih ingkang sami kala wau nanging ugi mlebet ngriki. Kae uga dalang nanging tumindake nesta papa Drwaka senengane ngewat marang bojoning liyan. Mula uga kecemplung ing kene. Menika tambah setunggal malih Bu Kulun. Kae uga dalang mlebu ing kene merga yen ngajak lunga kanca Rawange nadyan to adoh utawa cedhak ora nate mampir warung. Matine kecemplung Yomani Loka. Lajeng menika wonten sami kados menika nanging ngambah wonten ing bolah ingkang namung sakler ingkang mapan wonten nginggiling latu menika. Nanging kenging menapa kok mboten kejegur ngriki Bu Kulun? Merga kae dalang lembah manah. Gedhe danane tekun pangidepe marang Kang Kawasa. Grapyak semanak pangrengkuwe semedulur menyang sapa wae lan tresna marang kanca Rawange. Blobo menyang arta ora bakal ngitung bondo brana pijis kabeh diparingake marang kanca Rawange. Mula ora bisa kepleset jegur ana ing kene kae mengko bablas manjing ana ing nirwana. Menika sinten Bu Kulun? Purba Asmara. Kae besok munggah ana ing swarga Tundha Sanga. Oh, mekaten Bu Kulun. Iya. Kang mangkono sirawa sumurup mungguh laku-laku ning pepesthen kodrating manungsa ingkang kudu ngundhuh gaweane. Mekaten Bu Kulun. Menawi mekaten dinten menika saya bombong raos kula kepengin tumunten langkung mlebet malih manjinging telenging Yomani. Mara gage Kang Prayitna tak payungi gage Kunjara Karna. Saya kasurung greget gumreguting raos sang raseksa Kunjara Karna. Wis tebih lampahe
ingkang gaesti muhung sampurnaning pangruwatan parandene gidha paningalih dupi sak nggon-nggon anane mung pasiksan